kilatak enter ing daya saji seswa kenes ya nenes ranetas sonawala pancen nyata bumi kita ing sak nasantara kemaripah wacinawi karetaran harja dukal kang cinandur kari jageng lomba terong kacang delik bawang angrembuyung kentang kolbis lembayung katon ijo raya raya dasar banyune tansah ajeg mimintu giline iya nyatane ketika rendeng banyune cukup kangelan nisawah janji sregep tendang gawe anggarap sawae ora suwe bakal mundhak asile bumi nyata merakapi ayo tular bangun desa supaya makmur Yo ayo nyambut gawe mrehono asal gunane kane aja males ora munda apes pada apa dokiyatno yen kepengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting sing gunane gunane aja